Halo, ayo kira ini tajak we bro. Alah, yo. Mau ketrek nang ngene. Se. Harus. Halo. Ayo. Arya Kencana Putra. Arya Kencana Putra. Awas. Lo. Oh.
oh, oh. Yo. Oh, Eh. oh, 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 os. Elu. Se. Lah menika candane Patih Bujaganok. Ingkang sekti Mahabharata Budi Bawa Laksana. Bebas setara tedhak Bapak Waloning Adi sisaning Gorinda. Os. Elo. Os. Piye to iki? Piye kowe mesti angel men to. Karepmu piye? Kurang piye? Sangune, Mas. Kowe lek mecut sing tenanan. Ora. Rada donyo. Ora. Iki mah aku nyawet to kok manggang enak ngene iki. Pucuke rahasia iso nyemplung ning cangkem kuwi lho. Kok ajaib. Bapane mecel lah cangkem kuwi nyaket kayu lho, nggih. Lah kok pucuke rahasia iso ning Kurang banter. ora masa. Pumpung bapane Jenom tak kon terus jedor. Jedor. Ayo, kowe, joli. Wis ngene, tak gajulane. Awakmu. Aku sing mecut aku. Ya mencet aja. Ya, mencet. Contohno. Wah, lah iki malah gak karu-karuan. Pak, Bu, rada mundur, Bu. Rada mundur. Awas, ndase, awas. HP-ne ketut kepecut malah ketarik. Ndase. Awas ndase. Maju. Heeh, ndase. Ayo ndase. Pinggo kena kabel kesetrum. Oh alah ya. Urung apa-apa kok ya wis badhok duit. Lah raimu mamu aduh. Urung apa-apa iki. Hei, kok sik urung apa-apa iki. Wah, atrayo medhus. Urung apa-apa iki. Ya. Kok sik Mas. Urung apa-apa iki. Pak, Bu, tak salto dhisik ya, Bu ya. Lah engko lek apik baru sawereng. Heeh. Salto sik. Ya. Mas iki sik. Wah. Ya ampun. Urung apa-apa iki. Sik urung apa-apa. Sik, Sa. Sik. Sik, Sa.
Muga-muga sing nyawer ki mung tambah kathah rezekine. Amin. Muga-muga sing urung nyawer iki ndang oleh rezeki kena nggih nyawer engko. Sing gak nyawer tak dongane anake akeh. Amin. Lah kuwi kok lek anake akeh gak sida nyawer dike ngopeni anake. Sauto, Pak. Satu saya. Wis sa. Piye Mas? Iki mang enek laporan kong ini tuan rumah. Tuan rumahnya ora ketok, sing nang ngarep kon lenggah kirene. Oh, heeh. Oh, saya ngarep kan linggo. Bisa linggo. Kula Sing ngarep kon lungguh sing buri. saya ngarep linggo. Sing buri ngadeg. Yagane mulih. Ya ampun. Nggih, aku golek nang Ayo base sik. Wis dok, joget Sik, ora? Aku tak obati sik. Engko saweren. Ya Allah. Kowe. Pira? 100.000. Yo. Atur suwun. Mas, sesuk jarane rada awal ya Mas lekase ben rada suwi. Aku mau nyerne ku aku. Yo. Lah mosok sing sawer kena tok. Sik Jas, tenang, pikir buri. Pikir buri piye iki? Yo. Sautu dhisik. Oh, pesek urung joget topeng. Aku joget dhisik. Oh, nggih. Ya tak ayo Mas Tengu. Mas Tengu ganti Pak. Kuwi. Ya, ayo. Ayo mecut. Ayo mecut. Sapa? Ayo mecut. Ayo mecut. Mecut. Ayo mecut. Ya. Ayo dipoto. Raine yo TV penyat emang. Ayo foto yo. Ayo. Ayo. Selesai. Raimu ya bikang. Lah kuwi piye sa kancamu kok? Ayo Ibu sawer joget gelem. dhisik. Joget to dhisik. Yo, solah dhisik, sawer e kari. Lah dalah ngono lho, Her. Kowe ora tau petuk 2 tahun kok. Aku ngaso. Ngaso. Goleki media kowe lho. Kok gayamu kaya Intel. Ayo nje solah dhisik ngono lho. Ayo. Matane sawangan, matamu sawangan. Pesek ditelan alam. Ya Allah. Nyanti cai. Lemu terdun sawangan. Yo alah sek welekmu prei nek sak ulan utuh, ulan poso sampai saiki setun semangatmu sampai ceblok. Omahmu ki Blitar, boyo janane to, Sek. Kowe kok lek ra iso balik piye ngono kuwi jan. Korbane enggak apa-apa ta korbane piye? Korbane enek bocah cilik kebekas apa? Bu, ngapunten kakak-kakak Bu. Bu, ngapunten nggih. Ayo Mas, nah Mas lanjut, jek wani aku. Oh bintang tamu nih, tak salut sik Mbak ya. Tak salut sik bintang tamu. Oh, boleh. Bintang tamu toh? Salut dhisik. Ayo. Yo. Ayo ditanjake, Bro. Beri tepuk tangan yo. Istimewa.
Ayo, ceblok neh mengko. Yo! Oh, oh, oh. Ayo ditangkap kiri. Woi. Piye sa? Iki rime blong. Tuh gendak gedung blek. Mandek. Clok. Iki enek bintang tamu. Oh, bintang tamune diunggahne sik iki kon mudhuk sik. Iki cah cilik-cilik kon mudhuk ning njaba ya. Don! Mas, Ayo, ampun, Mas. ayo, Lu Le, dalan. yuk. Bintang tamunya gak iso jangkah, roke cekak. Ah, Kok cekak? Roke nganu apa? Sempit. roke sepan. Ora kok, cekak, roke kleru. cekak, oh, piye to? Siapa jenenge? Mbak Putri Tralala kuwi lho. Mbak Putri Tralala. Mbak Putri. Yo Natasha. sepote sih. Heeh, sepote no. Sing dhuwur genset kon Bu, mudhun. ngapunten nggih, Bu, nggih. Musibah. Le, sing nang dhuwur genset mudhuno. Kesetrum mengko, ayo. Akeh setrume kuwi. Oh. Sek, kon mudhun, sek. Ayo, iki yo ganongan lho iki. Ayo, Pak. Lah dalah lek suwek. Ayo, joget ganongan. Ha, oh. Lah kok Sampun. lah kok Sandalku biayaan. Mas. Usah nih sandal nih. Sopi pay letter urung bayar, Mas. Loh, ya toh. Di bang situ aja sandal nih. Wes ora usah sandal ceker ae. Pripun iki? Dawa padha Ya dawa nih. Allah, Halo, halo. Alhamdulillah. Nggih, matur sembah nuwun saking rombongan pundi, Om? Rombongan nepang. Rombongan nepang-pangan. Tuan rumah. Mbak, iki lho. Salam, Kang Dawa. Mas. Dawa iki. Dawa kuwi. Dawa wekku sak ngawur deh. Sa, Mbak. 10 tahun ra petok kowe gak ugal-ugalan kok mbiyen wae, he? Sapa sing ngomong iki? Mbiyen sosok kok saiki ora wani to, he? Gak wani, Bos. Mbak Putri. Tolong disapa masyarakat Tegowangi, Mbak. Pas sampean. Hah? Sapa? Oh, nggih. Mbak, tepangaken. Tanmu keter. Aja ngarep. Sampai ngae lek ngarepe bahaya. Didelok adik-adik kae lho, urung wayahe. Mbak, tetepangaken namine jenengan teng masyarakat Tegowangi. Kok mencap-mencep? Sabar. Perkenalkan, tunjukkan nama kamu loh Mbak kepada masyarakat Tegowangi loh. Anu, Jatuh bangun aku mengejarmu. rodok banter ning kupinge. Bawa lah. Mbak! Nak nem. Anyem. Nak nem ah. Anyem, anyem, anyem. Nak mana? Aem. Namanya nyak mo. Aem. Oh ngok anakku nyak mo. Aem nak. Sama ini nyak mo. Oh, cangkeme bindeng. Oh gak Mbak Amin. Mbak. Amin toh. Iki makan ditimbali iki lho Mbak Arya Kencana Putra iki. Arya Kencana. Aku kon joget sampean kon ngedrek. Ngedek. Ngedet. Ngedek digul-igul Mbak. Iya.
Boyokmu aman to, Mas? Sakit kalau Mbak E menyontek nih go. Aku min nyontek nih wong Sampe ning loro. ndure Mbak e kae. Oh, lah gak Masa sengaja aku ya kena tungkak kena untu boyokku ya yung. Untungmu apa? Oh gak, Mbak E Gak lho. apa-apa ya, Mas. Kok nyontek nih. Bos kok bayaran ibu bos ya nyontek nih loro. Mbak sampean kan nek kene diaturi kon menghibur masyarakat Tegowangi. Apa iki? Lu dusun Lutirah ya ta? Nggih, Kacang Mas. Kacang Mas. Nggih. Seliraimu kok kemeringet to Kacang Mas? Iki Ini Kacang Mas. iki jaluke piye iki? Walah, bati akeh. Ya bati kok- aja. Sampean kok cemburu to Kacang Ya Mas? cemburu, wong ora nyapa-nyapa. Kowe iki diceluk Kacang Mas duduk Kakang Mas. Kaya kowe dhewe wis Mbak Putri hiburan masyarakat kene nyuwun apa jenenge tembangan napa sampean tari piyambak. Sampean ewangi, aku Oh ora tak ewangi ngomong. nggih. Oh duet. Duet saya. Oh, Duit aku bolo. diwarai omong, Mas. Pak Bu niki kan Pak Bu, artise niki tebih-tebih dugi Madiun. Medion. Mugi sampean monggo sing request napa ngoten lho. Omahku masuk Medion, Mas. Omah endi? Omahku ndi? Aku melu cocok. Omah endi? Madiun sak. Dium dasmu. Lah ngendi? TKO. Tak kira sampean lek ngerti lho, Mas. Ora. Mbak griyane pundi to, Mbak? Mriki. Sasu? Oh, mriki. Berarti yogane sing kagungan putra. Hah? Berarti sing dinikah niki sampean. Aku teh, aku deingi wis nikah, ya wis kawin bareng. Sedina pegatan. Tak tuapuk sobrotmu lho, Oh, gak, Mbak. Mas. Tenanan iki, tenanan iki. Kita kan kajate kan pernikahan bagi Mbak. Nggih, Saiki kajati sampean perkawinan. perkawinan oh. Sampean Ayo, saiki Pak. nek kene nyanyi menghibur masyarakat kene biar tambah semangat. Oh nggih. Tuan Ya rumahnya, Mbak. Tuan rumahnya kalau Oh, tuan rumahnya. Nggih. Oh, Salahku sendiri. terasa salahmu kok, Mas. Monggo. Ayo, ayo. Monggo saya kagungan Ayo, kajat ayo. monggo pinarak mriki. Munggah, Monggo, Mas Mbak. pengantin dan Munggah. Mbak pengantin. Ayo munggah. Sing Munggah. Monggo. Munggah. Oh iya wis, Mbak. Manten. Mantene di mantene. Masyarakat wis ngenteni Mbak Putri. Kecangkeme tapuken apa? Nyapa to, Mas? Mantene saya kanggo. Itu mantene urung nyangoni. Monggo, Mbak, manten, mantene Mas urung Manten. nyangoni kok. Ya toh. Mantene urung to, Mas? Urung Ih, nyangoni. Kok kebiang to, Mas? Itu Mantene mantene sing ndi? urung nyangoni belas ya. Ayo, Mas. Ayo masalah maghrib, Mas. Duhai senangnya pengantin baru. Sing soro sing rewang. Duduk bersanding bersenda gurau. Aduh senangnya pengantin baru. Sing kesel sing rewang. Duduk bersanding bersenda gurau. Bagaikan raja dan Ayo, munggah. permaisuri. Lagu nentek. Hei, Mas. Mas. Weh, Mas, aku gak nyeluk saweran sampean, tak kon munggah. Munggah tok. Yes Mas ya, muga-muga langgeng rumah tanggane, Amin. muga-muga ayam tentrem, enggal Amin. angsal momongan. Amin. Minimal 5 nggih Mas. Siji jaranan, loro elektron, telu tayub, papat orkes. Tanggapane somben. Nyangoni telu. Kowe urung duwe to. Lah, Ora saja. kok Hei, ngomong to, Mas? adek kudu bersyukur. Saya titik yang penting roto. Loh, iya ta, Bu? Wah, engko lek njaluk imbo saiki dijaluk neh malahan. Gitu, Mas. Ayo, Mbak, saiki apa, nembang, Mas? Mbak. Saiki nyanyi lagune Iya. pah jan Mun tuan dadi- rumahnya wis Nggih. nggak betah. Wilujeng sonten Bapak Ibu Mas Mbak Adek Akak. Kok gane Mas? Mas gane uang. Saurono. Sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah dalah. Sing banter ya bengok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung ya. Aku ora ngados lho Mas. Malah ora patek nganu. Langsung nyanyi ya. Mas ambumu kok mambu codot ta? Dek, bojomu gontah ganti mengkene. Sapa? Ngono. Sapa bojoku? Lah pindah-pindah bojone. Manut bojo merongos. Mbak, pengantin baru mau nyuwun lagu, Mbak.
Apa? Salahmu sendiri. Nggih, boleh. Lan. Lah. Mbak kali masih kersa minggah wonten ngriki. Mbak emang anu jarine aku munggah keri-kerinan lek wong padha buyar. Oh, ya munggah seje lek kuwi, Mas. Ya iya ta. Nggih, ayo Mbak. Wis lanjut. Nggih disumet, Mas, monggo. Mas disumet Mas. Mercone. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini rombongan kondi lho wong-wong ki kok unik kabeh. Ndome iki rombongan nyeni kok. Ini ya Mas. Sampe ngapa? Mancing no. Kok nesunan no wong iki? Nggih, ayo ndang nyanyi, Mas. Loh.
Nyanyi dulu. Mau terima aku apa ada. Dia yang mengobati luka. Maafkan sayang, ku duakan cinta. Aku hianati karena salahmu sendiri. Cinta yang aku beri. Jangan kau sesali, kini aku berpaling hati. Hidup bersamamu, oh, tak sanggup lagi ku jalani. Matur sembah aku hianati karena salahmu sendiri. Tak pernah menghargai cinta yang aku beri. Jangan kau sesali, kini aku berpaling hati. Hidup bersamamu, tak sanggup lagi ku jalani. Hidup bersamamu, tak sanggup lagi ku jalani. Satu tembang salahmu sendiri sampun katur ya tuan rumah. Pripun iki? Lagu malih. Oh sampun. Oh, nganu Mbak durasine pun mepet, ajeng Ibu buka bersama. Ya wis Mas, saiki kan Dik, aku mewakili Arya Kencana Putra iki mengucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Muga-muga masyarakat Peleman Tegowang iki paringi sehat sedaya. Tuan rumahe mugi-mugi tambah kathah rezekine. Muga-muga benji munggah kaji ya Mas. Mas. Oh Kristen alhamdulillahirabbil alamin Mas, podo. Om Swastiastu. Kleru Mas. Mboten Mas, muga-muga enggal asal momongan, mugi-mugi benjing nimbali Arya Kencana malih nggih Mas. Oke Mas, yuk lanjut. Arya Kencana Putra. Elo. Ayo yo. Ditanjaki, Bro. Keliyak liwat ton pokok kecandak grempet waton ning pokok slamet. Oh, nyuwun tambahing pangestu para kadang mitra sami. Beri tepuk tangan yo. Arya Kencana Putra.
kasiri aku lila senadyan bojoku tuwa sing tak jaluk bisa urip mulya nuruti karep wong tuwa ora nyono orang ira dikasiri gawe lara sing tak gedang jebol ora sayang aku mau dinggo akhirat nangis ing batinku kelingan nasib uripku gelapku gelap atiku saya nelongso urip mulya ati susah luwe becik aku bisa urip dhewe tentrem nang uripku samadya ya matiku Waraga Arya Kencana Putra As Ege sasampunipun gegejekan wonten lanut semoga sukawari sukamresani medalipun Prabu Singa Kumbang Singa Kucing Singa Lawu Japate Jatasura Gojleng iblis kumalan teng arep leket teking jagat halo halo Apa salah Marata Jaya Ludira Hayu Gojleng iblis kumalan teng arep leket teking jagat halo halo satai Gojleng iblis kumalan teng arep
Wah, lu. Hei.